Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rafi asyani wa daraji, atbata ya jiratan alami, ya dalam Quran Allah perintah haji marang wong mampu umat Nabi ngubengi Ka'bah ing tanah suci Safa Marwa nglakoni sa'i Safa Marwa nglakoni sa'i tanggal songone wukuf ing Arafah wangi nginep ing Muzdalifah banjur ing Mina ambalang jumrah tanggal 10 jumrah Aqabah tanggal 10 jumrah Aqabah sapa kang cukup monggo sangune orang lakoni haji fardune bakale sorot tambem burine dadi Yahudi besok matine dadi Yahudi besok matine duh para kanca sing ati-ati kungono dawuh saking jeng Nabi riwayat saking baginda Ali garwa Fatimah putri Nabi garwa Fatimah putri Nabi aji kang afsa monggo hukume sarana ikhlas monggo niati ukama berur monggo asmane mlebu suarga iku janjine mlebu suarga iku janjine wong kang wis haji kudune lomah merga wis awan maring pangeran sapa kang sowan maring pangeran
atine jembar kisenan iman, atine jembar kisenan iman, sapa kang loman ateke syukur mari pangeran kang maha luhur, sapa kang syukur uripe makmur iku tandane haji ne mabrur, iku tandane haji ne mabrur, sapa kang loman besok omae ing tengah surga banget bagus amarga iku wis dadi janji Gusti Allah kanu layani, Gusti Allah kanu layani, wong kang wis haji kudu ningkatke adab akhlake lan ibadai sawise haji bersih dosane lir kaya bayi nambe lahire, lir kaya bayi nambe lahire, wong kang wis haji kudu nyontoni prilaku bagus maring tanggane, semono uga keluargane sana famili iwa tengane, sana famili kiwa tengane, wong kang wis haji tambah gak nurut marang pangeran kang maha wujud, amal ibadai tambah semrawut iku tandane haji ne martut, iku tandane haji ne martut. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rafi asyani wa daraji, adfakta ya jiratan alami, ya Al-Karami, ya